Sugeng pinanggih malih kanca-kanca sedaya, sugeng mirsani wonten ing video vlog dokumentasi pelatihan sesorah. Wonten ing dinten sepisan, pelatihan dipun wiwiti kanthi maringi dasaring kawruh babagan sesorah. Sesorah ingkang sae kedah nggadhahi struktur ingkang cetha supados isi ingkang dipun aturaken saged dipun mangertosi kanthi gampil. Wonten ing materi menika pasarta dipun paringi tuladha maneka warna kalepatan ingkang asring kadadosan sarta cara ngleresaken. Wicara ingkang sae boten namung gumantung dhateng isi, ananging ugi cara ngaturakenipun. Wonten ing gladhen menika pasarta sinau babagan swanten, intonasi saha wirama nalika micara. Huruf vokal dados unsur ingkang wigati wonten ing pocapan. Artikulasi inggih menika cara ngucapaken tembung kanthi cetha. Satemah saben wanda saged kapireng kanthi gamblang. Wonten ing sesi menika para pasarta gladhen ngucapaken maneka warna tembung saha ukara kanthi leres. Gladhen artikulasi wigati sanget kangge nyegah tembung-tembung ingkang kapireng boten cetha. Kanthi artikulasi ingkang sae, para pamirsa saged langkung gampil mangertosi isi saking sesorah. Pelatihan dinten sepisan menika dipun pungkasi kanthi andharan tuladha sesorah wonten ing kahanan tartamtu. Pasarta dipun paringi tuladha sesorah wonten ing maneka warna kahanan, kadosta sesorah wonten ing rapat, pawiwahan saha sesorah wonten ing kahanan lelayu. Lumantar tuladha menika, pasarta saged mangertosi bedanipun struktur, pamilihing basa saha tata cara ngaturaken sesorah anut konteks wonten ing salebeting adicara. Wonten ing sesi menika ugi maringi gegambaran nyata saderengipun pasarta nindakaken praktek piyambak. Pasarta dipun paringi wekdal kangge ngetrapaken kawruh ingkang sampun dipun tampi lumantar praktek sesorah wonten ing maneka warna kahanan. Kagiatan menika dipun wiwiti kanthi olah vokal kangge nyamaptakaken swanten saderengipun praktek sesorah. Gladhen wicara. Pasarta nindakaken gladhen wicara kanthi ngginakaken teks ingkang cekak. Gladhen menika nyinau babagan kados pundi artikulasi ingkang leres ingkang kedah dipun ginakaken salebeting sesorah. Salajengipun wonten gladhen wirama. Wonten ing sesi menika para pasarta gladhen ngatur irama utawi intonasi nalika sesorah. Evaluasi menika dipun kajengaken saged dados sarana refleksi supados pasarta saged langkung ngrembakakaken kaprigelan sesorahipun wonten ing tembe wingking. Pungkasanipun, mugi pelatihan menika saged maringi paedah kangge sedaya pasarta. Kanthi semangat nyinau saha nguri-nguri budaya Jawi, mugi-mugi para pasarta saged dados generasi ingkang gadah kaprigelan micara ingkang sae, nedahaken unggah-ungguh saha saged nglestantunaken budaya bangsa wonten ing tengah ewah-ewahaning jaman. Matur nuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun nyengkuyung saha mbiyantu lumampahipun pelatihan sesorah menika. Mugi kabecikan saha paedahipun saged dipun raosaken dening sedaya pasarta saha masyarakat kanthi langkung wiyar. Nuwun matur nuwun.